Woi, Ngerti ora karo Nyonya Pep bolong kok ombo. Iya bodoh. Warnane ijo. Aku pernah nembak cewek loro. Langsung diterima, nek ora gelem tak bacok. Bisa mangan sego mampu. Kau harus menjadi istriku yang kedua, sayang. Ayo ikut denganku, sayang. Aku udah bersuami. Ayolah. Nanti suamiku marah. Ikut aku kakakku, ayo. Tidak. Awas. Kawan. Di sana, kawan. Banyak sekali gay. Aku sangat jijik. Aku ingin minggat. Aku ingin minggat. Tapi Iya, Pak. saya mau bertanya pada Raffi, Apa, Pak? cita-citanya pengen jadi apa? Pengen jadi koruptor, Pak. Anak kecil, apain kau di sini ya? Oh, tadi aku lihat ayam kecil di sini, Bu. Ternyata ada tikus besar. Aku tidak percaya hal itu. Ah, iya, maaf, Bu. Kembalikan bukuku, Bu. Ya, dadah. Awas kau lo kemana. Cukup ini Mbak Sri pengen ngerti regane 5.000-an rasane enak tenan terus karo mendoan. Hentikan semua sifat mesum kamu itu. Ingat itu, Dedi. Baik, Kek. Karena semua wanita itu cantik dan mempesona, menggoda iman. Kakek dulu mesum seperti kamu, Dedi. Waktu aku masih muda, aku di Kamiwata, aku sangat tampan. Janda-janda dan perawan. Semuanya tersenyum. Ah, aku pun begitu menawan. Rico-rico ulo, rico-rico kadal, rico-rico cecak, ya rico-rico apa wae wis tak pangan kabeh iki rasane enak. Enak tenan. Kok maling, Pak? Aku ngerti kok aku, Pak. Tak rekam video. Kowe gondol sapi, gondol rondo wong Palestina. Wis tak foto iki, saya tak goleki. Iki iki, Pak. Iki kowe udu, Pak, iki. Lali lu like videonya yo, di subscribe, lali lo yo.